Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qolam musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa 'ada 'alaina wa 'auladina wa dzurriyyatina wa ma ma'ana min barakati fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab as-sabi'u kang kaping 7 iku fi dzikri jawabil a'dha'i, tetep ing dalem nutur jawabe pira-pira anggota. Maksud anggota-anggota badan. Di lek wis awak nyawa nek wis dijabut ki awak iki muni piye. Wa fil khabari lan iku tetep ing dalam hadis iza arada utai dawu iza arada. Iza arada nalikane ngersake sapa Allah taala qabdar ruhil abdi ing jabut rohe kawula. Yo yaji'u mongko tumeka sapa malakul mauti malaikat maut. Min kibalil famni saking arah arahai cangkem liyak bido supaya nyabut sapa malakul maut ruhahu ing roe abdu minhu saking fam fayakhruju mongko metu apa azzikru zikir min famni saking cangkeme abdu fayakulu mongko ngucap apa fam cangkem la sabila ora ana dalan iku maujud laka kedue sira min hadzil jiati saking ikilah arah fatolamma mongko suwe banget ajro nglakokake sapa abdu lisanahu ing lisane abdu fi zikri rabbi ing dalem nyutur utawa zikir pangerane abdu fayar ci mongko bali sapa malakul mauti malaikat maut ila Allah taala maring Allah taala. Berarti ketika malaikat maut niku wis oleh perintah ya anjar celuken contoh iki jar nggih contoh tak ngene maneh kok mrene sebab kali ini. Ya iya. Gak usah wedi disebut sebab ya wis kabeh wis di wis di wis ditentokne. Disebut-sebut ya lek urung wayahe. Kadang enak wong sing nesu ngono ndelokne aku. Bismillahirrahmanirrahim. Ciri ancar jangkatan dan mayoran neh. Wah, pikirane jek padha gak aku. Bismillahirrahmanirrahim. Berarti malaikat maut lah wis enek perintah Allah ngresakne ki wayahe mati. Malaikat maut perintah, ya ke wis wayahe mati. Malaikat maut pertama sing ditekani ya kawula niku ditekani sangko arahe cangkem. Begitu karepe malaikat maut niku njabut nyawa lewat cangkeme iki mau. Cangkeme ya kawula ya. Tapi krana cangkem iku biasa gawe zikir. Gawe zikir lho ya. Gawe misuh ya malah bablas. Cangkem iki iso nolak malaikat maut. Ora iso la sabila no ora iso jenengan badhe njabut lewat kene. Iki mulut iki biasa digawe zikir. Mulute muni. Malaikat maut terus gak sido njabut kok kono. Sowan nang gone Gusti Allah. Sowan gone Gusti Allah terus matur fayakulu mongko matur sapa malaikat maut. Ya Rabbi abduka qala kadza wa kadza. Halaman 8. Isor lah. Ya Rabbi duh pangeran ingsun abduka utahe kawula panjenengan iku qala ngucap sapa abduka. Kadza ing mengkene kadza ing mengirim. Kadza-kadza niku sing diceritakne mulo. Ki biasa digawe dikir. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah taala. Sapa Allah taala ikbit.
jabuto sira min jihadin saking arah ukhra kang liya. Yo lek kok cangkeme ra kenek ya golek dalan liya. Dadi mikir. Kan mikir malaikat. Oh malaikat niku kan wis gak kenek kok ngono ya wis gak. Lah kan ugri lek kene ya. Gak kena kene golek riyane gak. Kowe kan Gus sowan malih gitu insyaallah. Santri-santri biyen ngono lho kan. Dadi lugu banget. Iman dutus dutus apa ya kuwi sing ditandangi gak wani liyane. Nyilek graji. Sowan rene jiwe. Ora cara dutus nyilek graji yo. Yo graji cara gak enek graji di ora wani. Cara ngutusen nang kono ya nang kono gak wani liyane. Lah kowe kan gak. Alah padha ae gak enek graji yo gak arit lah. Kene ora enek yo nyilek liyane. Wong lek santri biyen yo ora. Ayo ditutus gitu kok nak ini warung kono, yo warung kono sih itu, nang kono gak enak yang balik. Saya kira cerdas, beli warung dia. Iya. Syukur-syukur gulek kono lebih murah anak badan ini. Iya. Malaikat tinggal nunggu. Tak biar dulu ya Allah. Santri-santri biar nunggu teniku. Saking tak demi, saking hormati karo dawuh kiai, bahwa dia gak persis dawuh gak wani. Ceritane Mbah Yai Mustajab niku diteri sego ngono. Diteri sego. Otomatis kan diutus kon mangan iki sego. Tapi ora didhawuhi karo sing ngeterne wis diumbar. Ya ora dipangan. Gak wani kan, gak diutus mangan. Pikirane ya lek kon mangan, nek ora. Lah kowe kan wis cerdas to. Angger ra nek rene berarti ya kon nguntal ngono ya. Kadang-kadang ya nek wong nyeleh arep titip ngono tok sembok pangan. Terus akhirnya konangan rondino telung dino lho kok gak mau pangan toh lain dan betul didawi kan penerdo ya panganan jadi panganan sing diingin diinginannya dipangan terus mana santri kuno wala cuma bukan mana gocek kaya itu wala terus ya ini meskipun mampu itu pangan. Padahal pemegiya ini ditafsiri panganan ki maksudnya engko lek enek-enek pangan, panganan. Kan tampone kan. Lah kowe kan mbok pikir ono-ono ya. Terus mambu bareng dipangan. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya kula kanca kula niki nang pondok iki jan enek tenan. Dadi dutus nang sawah karo kiyane, dutus nang sawah. Gak wani mulih. Dan apa gak mulih? Gak dutus wangsul. Dadi awane nang sawah ngono wae. Dadi terus sing dalem kiyaine kan bunyane lho cah iki gak mulih-mulih wae mangan. Yo jawab mboten dutus wangsul. Dadi sawah. Sawah awan. Ya Allah, cah koyo parah temen. Kowe kan ngece malan. Iya toh? Iki ayo mbok ece nek kurang ajar tenan. Bisa ora dawuh, ya goleko dalan ya, liyane. Dirosa. Fayaji'u mongko tumeka sapa malakul maut min kibali liadi saking arah tangan. Fatah ruju mongko metu apa sedekahatu sedekah. Fatakulu mongko ngucap apa sedekah la sabila. Ora ana dalan iku maujud naka kedua sira ilahi maring abdu. Fa inna ukrana satemene abdu iku tasaddaqo. Sedekah sapa abdu bi kelawan ingsun. Ingsun tangan kasiron kelawan akeh. Wa masalan ngusap sapa abdu roksal yatimi ing sirai anak yatim. Wa kataba lan nulis sapa abdu bil qalami kelawan pulpen. Wa daraba lan mukul sapa abdu bisaifi kelawan pedang akna kal kufari ing pira-pira gulune wong kafir. Arep dicabut lewat tangan. Tangan sing biasa digawe apik ya ngomong. Ra iso kowe metokne lewat kene. Biasa dienggo nulis, biasa maknane ya toh. Biasa nggih sedekah. Tapi apik ya. Lha iki lek tangan-tangan biasa nggih maksiat ra iso. Ya. Nulis yo wianan ora genah. Lok-lokan wis malah nyepetne ya. Malaikat maut gampang iki mateni cah iki. Tangane krono digapik, gak iso.
tapi malaikat maut wis ora bali nggone Gusti Allah nek gak ana wis golek dalan liya. Dadi nek kene gak iso golek dalan iya. Sumaya jiwa mongko nuri tumeka sapa malaikat maut lari jili maring sikil. Fatakulu mongko ngucap apa rejli la sabila ora ana dalan iku maujud laka maring sira min kibali saking arah ingsun. Gak iso wae liwat kene. Ainau krono satemene abdu iku masa lumaku sapa abdu biklan ingsun ila jamaati maring jamaah. Salat jamaah biasa wal ayati lan salat riyoyo. Lah niki nek rasah diomong iki. Wa majalisil ilmi iki sing angel pira-pira majelis ilmu. Wa ta'limi lan majelis belajar. Eh, wow, wow. Ajar ngono wae. Wow. Ana wajib. Dan gaya api, tapi insya Allah lah kelaku ama api gak mati-matian jabut lewat inti sih. Yo, jar ya. Jadi tiba ini corowe gak dia malah api malaikat mautnya gampang. Walah, ini lewat inti saya. Kataku lu, dina. Sikile kulino digawe melaku kegiatan-kegiatan kebaikan. Sumaya ciu mongko nuli itu meko sapa malakal maut ilal uduni maring kuping. Eh, kupingnya ini. Patakulu mongko ngucap apa udun la sabila ora ana dalan iku maujud laka maring sira min jihati saking arah-arah ingsun. Fa innau krana sak temene abdu iku sami ngrungokake sapa abdu pikiran ingsun Al-Qur'an ing Qur'an wal adzanan adzan wa dzikra lan dzikir. Kupinge biasa nggih ngrungokne adzan kan lagu-lagu ngrungokne Qur'an ngrungokne dzikir. Ya nek wong adzan dirungokne dijawab. Ora usum santri ora usum ana sing ora santri. Wah, parah. Azan penting jawab adzan. Ganjarane gedhe banget. Nggih. Ganjarane gedhe banget. Malah enek donga sing diwaca sakwise donga, sakwise Allahumma rabbi dawati tamah udah di istiqomah iki kok mlebu swarga tanpa hisab. Tapi adzane kudu jawab. Aku apa? Kowe gak sah. Kowe ben hisabe petualangan. Jadi ada dungan ila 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 wahdaw la syarika la kullu sayin halikuni la wajah Allahumma antal ladhi mananta alaiya bihadi syadah wa masyahiduka ila laka wa layak baluha minni illa waruka faja'an ha itu dungan inti faja'an satu terus sih faja'an ha di iya apa lagi sempan lali lagi gak pasan itu ya. Pas itu ngomong. Kalau lek adzan, insya Allah, pokoknya ya, insya Allah tak usahnya tak jawab. Buh, adzan dia pokoknya kerungu tu bisa jawab. Kan orang kudu masjid terdekat toh. Sunatnya kan pokoknya kerungu ah. Adzan. Bisa iki masalahnya kan adzan itu wakeh banter-banteran, tapi kan ya kerungu jawab. Tapi yuk ganjaran kecil banget. Termasuk senggari awas sih. Mripate gak gampang belek niku ditungani kae selawat mripate pas asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Tapi anak dungane wit gak terima lame tok. Niku enek kitabe Bismillahirrahmanirrahim. Aku pengen dite ngono iki ngrungokne sing api-api. Malaikat maut gak wani nyotok ning nyawa sangka kuping. Waya ciu mongko tumeka sapa malakut maut ilal aina ini maring mripat loro. Fatakulani mongko ngucap sapa aina ini la sabila ora ana dalan iku maujud la kamaring sira minti balina saking arah-arah ingsun. Aina krono satu temene abdu iku nadoro ningali sapa abdu bina kelawan ingsun ila masohifi maring pira-pira mushaf wa wujuhil ulama ilan wajahi pira-pira wong alim ngingeti wong alim niku oleh ganjaran wal walidaini lan wong tuwa loro wasulaha ilan biro-biro wong soleh
mripate arep dijabut liwat kono mripate nek wae ga iso sampe jenengan liwat mriki ngetokne nyawa. Mripate iku biasa. Tapi lek model kacamataan malaikat mau gak percaya. Gak mungkin nggih nyawang kitab e mosok ngantek kacamataan kan gak mungkin. Ya toh. Mesti iki lek HP laptop, ada. Kakean TV. TV HP laptop malaikat mau yo pinter masamu mbok abusi ya. Gak mungkin lah terima bagi ngaji, bagi nyawang kiai terus meripatmu belian gak mungkin, malah awas sih yo. Nek kanca motoran gak percaya jabut lewat kono minggu. Skripsi tuku ae kok. Meripate dijogo ya. Ya mbuh kemuka kena dipetung malaikat maut. Fayang sorifu, jelas orang kena dipetung, jelas ya. Fayang sorifu mongko bubar, bubar itu ngalih. Sapa manakul maut itu malaikat maut ila Allah Ta'ala man kata bingung, lewat dindi gak iso ya. Fayakulu mongko ngucap untuk matur sapa malaikat maut, ya Rabbi duh pangeran ingsun. Anna abdaka sak temene kawula panjenengan iku yakulu ngucap sapa abdaka kaza ing mengkene wa kadaran ing mengkene. Ngeten ya Allah liwat mriki mboten saged dalan mriki mboten saged sae-sae sedanten. Akhire fayaqulu mongko dawuh sapa Allah Ta'ala ya malakal maut, he malaikat maut. Alik gantungna sapa sira ismi ing asma ingsun jeneng ingsun ala kafika ing atase epek-epek sira. Wa adhirhu lan ngetokna sapa sira ing ismi li ruhi abdi maring rohe kawula ingsun. Hatta ya rohu sehingga ningali sapa ruh ni hu ing ismi. Jauh bisa wong malaikat mau lewat dindi gak iso. Awakmu nggawa tulisan jeneng. Dekeng nang epek-epekmu ketokno nang ruh kowe. Duduhno nang ruh sing arep mbok jabut. Waya khruju mongko metu sapa malaikat maut. Wayak tubulan nulis sapa malaikat maut ismallahi ing asmane Allah ala kafi ing atase epek-epek malaikat maut. Fayarohu mongko ningali. Fayarohu mongko meruhake sapa malaikat maut ing ismi ya asmaullah mong ismaullah ruhal abdi ing roe kawula. Patuji buhu mongko jawabi apa ruh ing ayuku mongko jawabi sapa malaikat maut hu ing ruh. Wa fayakhruju mongko metu sapa ruhul abdi roe kawula bi barokati ismi kelawan barokai asmane Allah. Jadi ternyata lek wonge apik tenan ngetok niku mawon gawa asmane Gusti Gusti Allah duduh ning ngene iki lho pancen awakmu wayahe budhal metu. Fatan sorifu mongko ilang anhu saking abdu apa muraratun nasi larane metune nyawa. Dadi ora ngrasakne lara. Wis ro kuncine ya. Pertama liwat cangkem. Gak diliwatne ya. Mestine liyane engko ya. Nyapa kok sing disebut kuwi sebab iki sing potensi maksiat paling akeh kan cangkem, mripat, kuping, tangan si sikil. Meskipun liyane ya duwe maksiat tapi sing paling akeh kan. Mulane awake saiki nang disiapne engko ben awakmu cukup di menit tok ae. Metune ora ngrasakne lho. Afala yan sorifu ono to ya bener ya. Afala yan sorifu ono to ora ilang anhu saking abdu apa al azabu siksa al fati ukang banget lara. Wa idza kutiba nalikane den tulis ala sudurihim ing ngatasé pira-pira atine ka apa ismullahi asmane Gusti Ta'ala dikalihi kron dawa Allah Ta'ala afa mang syarahallahu sadrahu lil Islam fa huwa ala nurin mir rabbi afa man ana ta mongko wong
ana ta utawi wong saroha kang wis jembarake sapa Allah Gusti Allah sadrohu ing ati liman lil islami maring Islam fa huwa mongko taiman iku ala nurin tetep ing atase cahya min robbi saking pangeran iman apalayan sorifu utune ngono ana ta ora ilang anhum saking kaum apa al azabu siksa wa ahwalul kiamati lan pekewo pira-pira dina kiamat. Dadi lek wis dijabut oleh metu diduduhne asmane Gusti Allah, niki siksa sing banget lorone ilang. Sebab dawuh apamang sori apamang sarohallahu mang wong niku lek atine diparing kejembaran gelem nampa agama Islam, niki netepi ala nurin cahaya yang Gusti Allah dalam arti ngene di mana nih metune nyawa penak orang rasane siksa terus maneh siksane dina kiamat pekewo dina kiamat ya orang rasa dadi ngene kuburan metune nyawa niku ajen wis kena digawe patokan nek metune nyawa penak niku sak terusé penak kuburan niku kok selamat nah, alam kubur selamat sak terusé luwih gampang. Ane sahabat siapa itu? Salman Al Farisi ini pun ada ziarah, ini sering nangis, sering nangis. Jadi kok ini apa jinan? Tak ziarah kok malah nangis, tapi lek disebut neroko, seksa neroko kok malah boten nangis. Jadi jawabnya ini, sebab kuburan itu pertama kali akhirat itu kuburan ini. Dan kuburan ini paling aneh. Kunci pertama kuburan selamat, sakwise luwih gampang. Nek kuburan ini kok cilok, sakwise luwih cilok nih. Luweh A, angel. Makanya kunci ini kuburan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sanggul di kubur yuk, mulai saiki. Wafil khobari lan iku tetap ing dalam hadis khomsu asya'a utai limo pura-pura perkara iku sumun racun kotilun kang mateni. Enek limo perkara iku racun sing bisa mateni. Wa khomsun utai limo ukhro kang liyo iku oke okay. Turyan. Napa tiryakiha, iku tiryakuha. Obate khamsatu asya. Lima perkara niku racun sing iso membunuh, racun sing mati, tapi ya enek obate lima. Pertama adunya utahe dunya, iku samun, sumun besar, sumun racun qatilun kamate. Obate apa wa zuhdu utahe zuhud iku tiryakuha. Tambane dunya. Dunya niku racun. Mulane nek kita minhat ya dia. Kangge wong sing wis kau hakikate dunya. Niki wong niku malah dikek dunya wedi. Sebab apa dunya niku ora racun bahaya. Tumpamane oleh jabatan, oleh kedudukan, oleh bondo akeh niku dhek malah kuwatir. Iki kok racun kok nglumpuk re. Mula ni tak senang coro dek nompo ni aku kepaksa sebagai amanah sebagai apa? Saya enggak jowo kan malah digulehi racun sementara dia malah digulehi. Tidak dia orang mengerti obatnya apa. Mula ni yakeh uang sen sujuk kelelep nenggonin dunia gak sementas. Hiling hiling tuwek syarat mah. Wal malu utai bondo iku sumun racun kodilun kang mateni. Wa zakat utai zakate iku teriakuhu tambani mal. Doni ku ya racun, akeh. Wong, senggoro-goro bondo malah dadi orang kena. Yen umpamane sih, pas-pasan apian karo liyane, basa sugih wis. Ngurusi awake dhewe, golek senenge dhewe. Ali karo liyane kathah niku. Karena apa dheke gak ngerti tambane bondo niku ben gak dadi racun niku apa? Ditawari karo sedekah karo zakat. Bondone gak dadi racun. Penawarin kuwi. Wal kalamu ta ngomong kuwi sumun racun qatilun kang mate. Wa zikru ta wa zikrullah ta zikir Allah putri aku. Obate kalam. Ngomong ora tau zikir.
iso-iso awakmu niku keciloko gara-gara omonganmu dik. Tambahnya apa nggih ngredam niku diwikiri ben gak dadi racun omonganmu. Wala umru ta umur kulo yo kabeh umur iku sampun racun kok tilun ta. Mateni wa taat ta taat iku tiryaku obat umur. Umur niku racun nek gak iso gunakne. Nggih, umure dawa maksiate maksiate ngakeh-ngakeh itu. Jadi diantara hikmah nyampo umat Kanjeng Nabi kok umur ndek-ndek ben gak kakean dosa. Iya ben gak kakean dosa. Wong tuwek karo wong enom dosane kan cara diitung dosane akeh wong tuwek. Gelem ra gelem, tapi lo diitung tuwate ya mungkin akeh kono, ngono ta. Kali kono wis suwi. Cuma iki dhewe kan bahas dosa to iki. Nek ora ngerti obate. Obate apa? Digawe umur, digawe to. Misal ben nek wis rabi biasane bocah rata-rata wis rabi ngaji prae. Lek iso ngaji-ngaji. Ya. Eh. Jadi wis rabi. Lho tenan lho. Pengalaman ya ono ya ini iki anggere nek cah melok ngaji nek wis rabi prae. Jarang sing wis rabi terus jek gelem melok ngaji. Ya meskipun ora iso aktif bendino. Paling ora jek gelem ngaji. Kuwi yo nanu. Kok dikira lek serabi wis bebas aku. Gak ya yo meskipun kuwi tanggung jawabmu tambah. Tapi tanggung jawab ngopeni bojo niku aja mbok anggap nomor 1. Terus akhire masjidmu mbok umbar dadi anu wis ora gelem alasane repot wis golek nafak, nafak kok gak. Yo enek tingkatane lho gak. Nomor 1 bojo ra oleh. Sempol lah, bujumu yuk mungkin mau. Nengi, sebab saya ni ku kata macam ni ku, nengi, saya serapi, saya seragel mau popo, terutama masalah keagamaan. Yo, usahakan tetap bertahan. Nengi, biar nomer seragel, bawa saya rapi belas, ni kan, kapan? Umuri 3 tahun. Jami ulusan nate utai sekabehane taun iku samun racun kotilun kang mateni. Watir ya buha utawi obate sanah iku sahru Ramadan. Wulan Ramadan. Kuwabeh niku beracun. Nek iki dirungkas enek ta ombo wulan Ramadan. Ora enek anjari lan anjari kuat. Apabila khabari lan ikut tetap ing dalam hadis ida waqa'a utai tau ida waqa'a. Ida waqa'a nalikane tumiba sapa al-abdu kawula fi najiy ing dalam nazak. Nazak niku dicabut nyawa niku. Yunadi mongko ngundang sapa munadin wong kang ngundang-undang ning kibali Rahman saking ara-arae Allah kang bersifatan Rahman. Dadi enek-enek kawula niku dicabut nyawane niki enek panggilan saka Gusti Allah. Dakhu ninggalo sapa sura ing abdu hatta yastarihu sehingga leren sapa abdu saatan ing dalem sak mangsa sak jam lan sak mangsa wa idza balagha nalikane wis tumeka apa arruhu roh asadra ing dodho kala mongko dawuh sapa Allah dauhu ninggalo sura kabeh ing abdu hatta yastarihu sehingga leren sapa abdu saatan ing dalem sak mangsa. Sak mangsa niku aja memakane sak jam wis pokoke leren wis delu mbok gak. Engko ra anger teko dodol leren sak jam gak mati-mati sowe. Dan aja. Wa kadzalika sekarang delok keadaan lah ya sak mongso. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono yunati munatin minggi bali rahmat. Idza balagha nalikane temeka apa ruh rubbataihi ing dengkul loro wasurratilan udel wasurratalan udel. Wa idza balagha nalikane wis tumeka apa ruh al khulqu ma ing goroan. Ja'a mongko teka apa nidaun pengundang. Dakhu ninggalo sapa sira hu ing abdu hatta iwat diu sehingga pamitan sapa al a'dha u pira-pira gauta ba'daha. Ba'duha rupane sebagiane a'dha, ba'don ing sebagian kang limo, kang liya. Nggih. Dadi jane kok ngisor ta niku kan. Metune kan lewat bon-bonan. Nyawa niku metune lewat bon-bonan. Biyen nek lebokne lewat bon-bonan. Mane bayek, bayek niku lek lagi lahir. Kene iki lak empuk.
winggon mlebu metune nyawa liwat kono. Sampeyan duwe adik cilik ne. Inget ana kene iki lak mut. Sirah. Isuk mlebu mlebune mbiyen liwat kono metune sok liwat. Lah iku pancen dijabut teko dengkul niku eh selaran dhisik. Ben leren munggahna teko udel leren dhisik aja terus ne. Wong ben leren teko dodo teko gorokan. Ya. Lah wis teko gorokan kon leren. Leren ke aja terus ne. Ben pamitan. Dadi tangan pamit karo padha-padha anggota iki ben pamitan. Fatak ngene. Gimana? Wadda'a watu waddi'u mongko pamitan sopo al-ainu meripat al-aina ing meripat patakulu mongko ngucap apa ain fil wada'i ing dalem pamitan assalamualaikum ing lafat assalamualaikum ila yaumil kiamati tumeka dina kiamat dadi pamit assalamualaikum meripate kiwa pangtengen tengen pang kiwa ila yaumil kiamat kok dina kiamat sok ben dina kiamat ku aneh yo assalamualaikum. Kadzalika kaya mengkono-mengkono ain al-udhunani utai kuping loro wal yadani lan sikil loro warijilani yadani tangan loro warijilani lan sikil loro tuwaddi'u pamitan apa ar-ruh-ruh an-nafsa ing awak fana'udhu mengkono nyuwun kebaruksa sapa ingsun billahi kelawan Allah min wada'il imani sangking pamite iman lil lisani maring lisan aja sampai imane pamit sebab akeh wong mati orang gawa iman gitu. Itu wonten anek semua dadi diantara sing dimengwatirkan wong mati niku gak gawa iman niku lek wong sing ngeremehne salat jamaah niku dikhawatirkan nalikane mati orang gawa iman dalam arti lek gak gawa iman mati dalam keadaan gak ngeremehne salat jamaah. Ngeremehne niku kan mungkin dia ya salat tapi ora jamaah. Utawa ya jamaah tapi arang-arang, alah ndak jamaah. Utawa jamaah tapi senengane ngerti. Lho, saestu niki wonten niki nang kitab Duratun Nasikin niki. Kuapa? Dadi wonten 12 siksaan yang Allah berikan bagi man tahawana bil jamaah. Wong sing gampang nih salat jamaah. Tahawun niku maknane kan gampang. Dan gampang niki kan karena tafsiran yang gampang ini ya mungkin gak tahu jamaah belas ya mungkin ya jamaah tapi gampang nih langkuai lah gari-garian bener ya ya mungkin ya arang-arang ya siksaannya nih rolas tiga di dunia tiga ketika dijabut nyawane tiga nang alam kubur tiga mungkin nang akhirat buat kiamat rolas. Bismillahirrahmanirrahim. Kula mbiyen krungu pertama hadis kuwi wedi. Ya sakniki nek kelingan ya wedi. Eling-eling ngene diusahakan salat itu tetap jamaah. Nggih. Jamaah niku perlu latihan istiqomah. Ora cuma seminggu, rong minggu jamaah baru tak leren. Istiqomah. Sopo. Orang-orang ini nenek sebulan apa ngulas sebulan. Jo sampai anggota badan pamit, ruh pamit nang awak, aja sampai iman melok, Pak. Pamit dalam arti lisan dipamit iman itu pas wayahe anu gak iso nyekeli kalimat asyhadu an la ilaha illallah. Wa na'udzu lan nuwun kebaruksa sapa ingsun billahi kan Allah min wada'il ma'rifati saking pamite ma'rifat wal imani lan iman lil jannani maring ati lil jinani maring ati patap ko mongko tetep apa aliyadani tangan loro bila harokatin lan tanpa obah wari jilani lan sikil loro bila harokatin lan tanpa obah wal ainani lan meripat loro bila nandrin lan tanpa ningani wal udunani lan kuping loro bila samain lan tanpa ngrungu wal ibadani lan wal kan badanu kan awak bila rugin kan tanpa ruh akhirnya ya wis anggota badan renek yang berfungsi gak nur wis kene walau bagi ya mongko lamun tetep apa alisan bila imanin
kelawan tanpa iman, wal qalbu lan hati bila ma'rifatin lan tanpa ma'rifat, kaifa mongko halik kaya apa yakunu ono apa halul abdi tinggai kaula filahti ing dalam luang landak. Luang landak ini kena kuburan pendem. Jadi lek wis lesane wis ora enek imani, ora iso muni kalimat Allah, hati ini ora enek ma'rifat. Ma'rifat itu maksudnya apa? Ma'rifat itu kenal karo Gusti Allah, tauhid iku. Nek hati ini wis ora kenal karo Gusti Allah, lesane wis ora iso ngunakne iman, niki kok besok piye neng jero kuburan. Layar ora ningali sapa hadun wong suci ila aban angin bapak, wala uman lan angin ora ibu, wala auladan lan ora anak, wala ikhwanan lan ora pira-pira kanca, wala ashaban lan pira-pira sahabat, ya ikhwanan niku ya sedulur, wala firasan lan ora lemek, wala hijaban lan ora alik-alik. Wala ulam yaro mongko lamun ora ningali sapa hak robban ing pangeran kariman kang mulya, faqat khasira mongko teman-teman rugi to tuna to rugi sapa hak kusronan lan rugi aliman kang. Dadi sing didelok sing ketok cuma bapake, ibuke, anake. Sing ketok layaro ilaban. Ora roh kecuali bapak, berarti roh bapak, bapake. Wala uman lek ibuke kadang ora ketok, anak ora ketok, dulur ora ketok, sabar piro ora ketok. Tapi falau lam yaro robban kariman, kok sampai ora ketok Gusti Allah. Cara mau asmane Gusti Allah ora ketok. Niku termasuk golongan senso soro. Kamu lah dijabut kan dituduhne asmane Allah. Kok sampai ora ketok iki kan soro tenan. Wa qala lan dawu sepal Imam Abu Hanifah, rupane Imam Abu Hanifah. Aksaruma utawi ake-ake perkoro yuslabu kang den copot, den dedel atau den copot apa al-imanu iman minal abdi sangking kaula iku waktul naz'i waktune nazak. Abu Hanifah sampai daun iki ulama fikih tapi yuk seng ahli hakikat kasabah tenan. Iki lek nang kitab anu Abu Hanifah niku ngipi pertuan Gusti Allah niku ngantek ping 99 ngipi berdoa Gusti Allah. Lek Imam Malik niku ben turu mesti ngipi berdoa Kanjeng Kanjeng Nabi, niki ngipi berdoa Gusti Allah. Terus ngipi sing pas ke 99 niku terus nang atine ngene. Kingko kok ngipi neh, aku arep tekok. Tekok tenan akhirnya ngipi berdoa Gusti Allah tekok. Ya Allah, sing paling iso nyelametne besok nang akhirat niku napa? Enek niku dongane diwaca bar subuh karo bar ngasah. Maca iki lek isuk karo lek sore. Isuk niku berarti kan bar subuh, sore niku bar ngasah. Kula apal dungane tapi gak tau anane. Niku dari ngipine Abu Hanifah selama 100 kali ketuan Gusti Allah. Lek Imam Malik itu ben sare ngipi bukan Kanjeng Nabi, ahli hadis ya. Kaya ngono wi Bang, wong biyen. Wae ngipi anggere ngipi doan setan. Kan iki piye to? Ngipi niku pareng apik doan Gusti Allah. Namung loro doan Kanjeng Nabi, terus doan gurune, doan wong tuane iki ngipi apik. Wae ngipi nek gak doan pocongan, doan dungu. Ya Allah. Nggih. Ini lho ya, nggih. Tiwe tang nek kowe ben roh kitab rena-rena meskipun ora dijekne. Mulane lek ngaji niku tipis-tipis kitab ya. Gak. Lho kula niku sing kados keterangan ngeten-ngeten iki kula kan mboten ngaji, duwe kitab terus kula waca-waca. Kados adzan sing donga mlebu swarga men kitab Iyanatu Thalibin. Kula ngajine cuma kitab mungin, tapi kula duwe kitab Iyana, tak delok tengahe tak waca. Kaya kitab sing nerangne Kimeng Abu Hanifah ngipi niku kula biyen ngajine Sulam Taufik, tapi aku tuku sarae jenenge Isadur Taufik, tak waca tengahe nang kono ana keterangan. Terus aku tekok gune itu mriku niku wonten kadang wonten doa-doa teng kitab wonten ku angsal dia ngamal oleh iki jenenge ijazah yang umum. Siapa saja boleh ngamal. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi Abu Hanifah dawuh, akeh-akeh wong
imani ilang niku ketika pas ngadepi nazar. Sebab iki pancen repot tenan. Setan gerudukan kesempatan terakhir. Bapak dona mukun-mukun jogo ing kita sapa Allah insyaallah wa iyyakum lan ing sira kabeh min salbil imani saking ilange iman. Wallahu a'lam. Thank you.